Ayo. Kula sebagai wong tuwa mek ngandani sampean kabeh, Fatihah. Tapi Fatihah kena digawe donga. Donga paling mandi Fatihah. Nah carane kayak napa? Tiap waladolin sampean donga. Dongane cara Jawa mawon. Ya Allah, muga-muga paringi laris dagangan kula maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga pariyatra ge nyaur utang kula wong gak ana utang gak iso sugih. Kula sugih gara-gara kendel utang. Sekali utang trek 160 miliar. Sampean gak wani utang kok. Kula paling kere to, Pak. Kula sobo ngriki ngulang pencak ten mriki sik kere sepeda nontel biyen. Ayo tahun 80-an ngontel gak di apa-apa. Saya treke gak kena dihitung saking akeh. Pondok Sunan Derajat mek seprapat hektar, saya dadi 140 hektar. Kalau bantu kono saulan sak miliar luweh. Gak tahu kalau tarian, duit yang putih utang. Nah, nyaur, nah, Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga pariyatra ge nyauri utang kula pun. Contohnya Pak Gofur, upamane enten Joko wis gedhe gak payu-payu rabi. Ditawak-tawana gak ana sing ngarepi. Enten mriki pundi larine Kacung? Gak usah didukokno nek gula. Pusat no konsentrasi ndonga paling mandi ku tengah wengi. Gusti Allah ngendika lho, Kanjeng Nabi ngendika saben tengah wengi Gusti Allah medun ring bumi. Gusti Allah ngendika sapa ya sing gelem njaluk tak kei. Sapa ya sing gelem njaluk tak kei. Gusti Allah ngrempong-ngrempong. Sayang sampean turu gak tangi saya pagi. Nomor loro mari salat sadurunge ngadeg. Itu paling mandi gak ngungguli antara adzan lan qomat. Ad-du'a bainal adzan wal iqamah la yuraddu. Kanjeng Nabi ngendika ndonga antara adzan qomat iku jos pleng. Paling mandi antara adzan qomat subuh. Ayo sing pengen oleh judul tangi tengah wengi. Pusat konsentrasi lho maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga-muga enten prawan ayu sing gelem dadi bojo kula. Lah ngono apa? Oh amin durung roh amin. Nek ana jenenge sebutno nggih, nek wedok khususe lho. Wedok-wedok maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga Pak Mudin gelem dadi bojo kula. Nek sing disir Pak Mudin ngono gak iso maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga-muga paringi napa subur tanduran kula. Pun tanpa aja leren-leren maca Fatihah. Ben waladolin donga apa sak karepene kanggo donya lho. Gusti Allah janji sapa sing njaluk mesti dikai donga paling mati ku Fatihah. Bapak pesen kula nggih aja pisan-pisan lho Pak. Sampeyan gak ngerti cara Jawane Fatihah. Kebangetan Pak, cara Jawa Fatihah gak iso kebangetan. Fatihah iku cara Jawane omong-omongan langsung kali Gusti Allah ben rakaat wajib diwaca, dadakan cara Jawane gak iso. Menungso. Cara Jawane iya kanak putu dateng panjenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Gusti lho. Kaya napa omongan? Wa iya kanastain dateng panjenengan Gusti kula nyuwun tulung. Kakak jenengan aku adep-adep nek Gusti Allah. Temenan lho Pak, ojo pisan-pisan sampean gak iso cara Jawane Fatihah. Supaya sampean nek salat iso kaya omong-omongan kali Gusti Allah. Mergo cara Jawane iso. Lha niku. Niku dadi Fatihah wis gendonga napa sak karepe. Khususe nalikane anak-anak cek pinter ngaji nek maca Fatihah. Ben waladolin donga ya Allah muga anak kula paring sregep sekolahe. Ngono pe kok gak iso. Lho, Pak Gopur anakku nakal nih, anake nakal, carane ana tambahane jarno kitab Samsul Ma'arifin sama ndolek remote. Remote napa? Pakaian sing dienggo anake sing nemplekno kulite. Nek lanang sempake, wedok kotange. Sempake anak sampean sama colong atau sama jaluk terang-terangan. Sama gegem sing rapet nek iso tengah wengi, gak iso mari salat. Kaya gegem sempake niki kaya SMS ya, kaya remote lho. Terus sampean dongani liwat Fatihah. Sampeyan maca Fatihah ben waladolin sebulana sempake anak sampean. Brus terus sampeyan donga cara ya Allah muga anak kula pari waras nakale. Tak gampang ta? Maca Fatihah maneh.
Ben waladone sebelum sing pake brus tapi dubadi sik cek apa sing bulan balene nek iso paling mandi Fatihah iku 7 ping 7 Fatihah 7 ayat 49 buktekna mangke bulan balene iso 7 dina gak iso 3 dina waras nakal enake anak sing kena pil koplo sing gak karuan lah ya Pak gek sak minggu sak ulan sepungkur king gresik niku ana cuwah kebangetan samenten ya Pak anake gek kelas 6 SD lan nangis di kombokne wis teler kena pil koplo kelas 6 SD niku nomor Sidoarjo kathah kebuangeten yo hati-hati lho Pak temenan mek anak mlebu neraka Pak nembokne gak iso mlebu swarga Quran sing ngendika dongakno anake cek waras nakali Pak Gopur sing nakal bojo kula Bu nek sing nakal bojone aja kondo-kondo iki sampean colong kathoke bojo sampean sampean gegem sing rapet kaya gegem bojone nek iso tengah wengi sampean maca Fatihah ben waladolin sebelum nok kathoke brus sampean ndonga ya Allah ke bojo kula bisa kali demenane nika aja kondo-kondo iki rahasia Pak ngeten pun ditata ngangge ilmu alam kenapa nganggo remote niki padha kali niki lo iso berubah lihat remote niku gampangane kasarane Pak apa anakku cek sregep sekolah kaya apa sampean tukokno pakaian anyar Bu yo donga paling mati ibuke lho al jannatu tahta aqdamil ummahati sukses anak uga dongane mbok nomor 2 bapak tukokno pakaian digono dhisik terus sampean dongani cukup maca Fatihah ben waladone sebelum nok pakaiane brus bulan balene sampai ping 49 Fatihah ping 49 luar biasa mandine mari dinggokno anake lho nak dinggo ke sekolah sama buktekno lak malah sregep sekolah malah gampang totonane sembarang kali deh tapi Fatihah iku paling mandine digawe ndonga pun mandine setengah mati apa maneh karek ana wong lara gak usah didukukno tapak nek ana wong lara disuwuk dhewe suwuk paling mandi Fatihah lah carane ya ben waladon sebulno nok sing lara bun-bunan utawa wetenge kali ndonga ya Allah buka pari waras penyakit anak kula mosok ngono kok gak iso di bulan baleni lho apa maneh kate anake larane wis pas nok pinggir kene lho Bu cekot-cekot templekno nek iso sing ditemplekno jempolan sampean sing tengeni niki rahasia Pak lan nek sampean tek jempolane sikil sampean kudu ngambal lemah gak oleh sandalan niku cara undang-undang ilmu alami mosok buktekno gak percaya nek anak sama dicokot kalau jengking waduh Bu kenapa nak cokot kalau wis gak usah disuwukno endi sing dicokot sampean templeki jempolan sampean sing tengeni plek nek tangan plek terus sikil sampean templekno lemah terus sampean maca Fatihah bun waladolin sebelum nok sing dintup brus wis waras nak tambah loro Bu bulan balen sampai waras gres mangke niku nek penyakitan anake carane Fatihah diwaca bahkan nek nemen tempel tangan sama sing tengen sak jempolane niki terus maca Fatihah ben walade sebulno tapi sikil sampean tempelana lemah niku nek nemen nek gak nemen gak usah niku carane nyuwuk ngoten niku wae supaya napa arane cek waras penyakit anake tapi sebelum banyu nggih angsal lho Pak lho ngeten iki banyu ngeten iki sampean wacana Fatihah ping 49 ben waladone sebelum brus wis mari tutupi goreng bapake utawa bojone sing lara kira diombe dungane bojomu diombe bismillahirrahmanirrahim ale diusap-usapno pun ngono suwak-suwukno ring ndi suwuk dhewe Fatihah mawon panggowo nek tegalku supaya cek subur cek penyakit lunga kaya apa Fatihah tapi disebulno uyah gula gak iso Pak uyah ragal sawana cakno Fatihah ping pira Pak Gopur lumayan iki ping kamin fiating qalilah ghalabat fiatang kathirah jumlah saithik tapi dihitung akeh ping 313 lho 313 disebulno uyah sahurna ana sawahe
Wereng lunga penyakit lu sama cacak lemorga ono mulai dede. Lu pun apal. Oh, tikus mana gak melayu. Wedi. Berarti tapi diwacana Fatihah ping 313 sebelum uyah. Nek iso resayan paling saiki wong 7 ben wong siji maca ping 313. Mboten suwe paling setengah jam. Mboten sampai 40 menit. Oh, nek wis mari sebelum uyahe mau sahur ana sawahe. Bahkan sahur ana omahe ya kenek supaya cek barokah penyakit lunga napa. Pun Fatihah nek dikisuwuk mandine setengah mati, Fatihah kanggo nekakno rezeki ayat kursi kanggo tolak belai. Gak nyitakno sunah babar blas kadung kecampak ayat kursi kok gare. Oleh gandengan ayat kursi kanggene slamete, Fatihah kanggo nekakno napa niku wau donya suwe gemah ripah lo sinawile.